Nembang napa Mas Bagong? Terserah kowe Mbak Ika. Yo nek diceluk apik-apik kok malah kaya ngono to merinding aku. Wah, amen diloke ngono aku ki perasae. Ya. Nyekar napa? Sing gayang sing gumyak. Ya. Sing gayang sing gumyak. Dienggo semangat. Apa? Lali janjine, Mas. Lali janjine. Ya dieling-eling mulane. Dibawani. Dina Minggu. Nah, ada kuwi bawane kuwi to. Dina Minggu kang tak anti pinter kene alasan pinter golek alasan neno nganter-anter angan duka Bagong nek gelem nyuwara nembang ngono lan sing ngrungokke iso wedi. Aja kok ngrungokke, sawangen to. Lho, padha ngau ra entuk to. Ngene iki nek gelem nganggo klambi. Klambi seragam bodyguard. Wah. Lah ning sing wani, heeh. Katon aja guyu. Guyu badar. Iya. Sing siji tak kon mecucu terus. Ya tak tukoke kathok training terus. Oh iya. Ya ora apa-apa ya. Ya kabeh iki ya ning ra tambah wibawa. Ha iya. Ditutke nggawa tromos wedang. Wingi nang Salatiga wis wani obo banser. Ayo dipimpin. Ayo gleleng ra jam-jam nanti saiki. Mbah wis ngloso nang bakul-bakul kuwi. Ayo gedono gedine lucune ra jam-jaman. Wong loro e gelut terus. Nanti aku ra iso turu mung guyu terus. Ya. Lanjut. Lanjut. Heeh, mengune lanjute karo mleding. Lanjut. Heeh, lanjut. Yo. Aku wis ora percaya. Kowe ngajak ning kalamku nganti lingsir sengene ono kene aku nunggu SMS basi yen tak telepon
Krios tenan kendangane iki. Ndane sapa iki? Si Marmo iki. Jenenge wong sapenake dhewe. Asapa ta jenenge Denko. Ah, kendangane si apa? Marmo. Denko. Iya. Jeneng kok ya Denko ya. Parapane nek jenenge asli iki anu sapa jenenge iki? Kasim. Oh. Kok adoh banget. Sapa to Mas jenengmu ki? Hah? Sapa jenengmu sapa? Oh, takoni karo Ika jenengmu sapa? Ika ki sok tampa anu lho apa jenenge elektrik ya, Kak? Elektrik apa? Iki lho, Elektron. keyboard dhewe iki lho. Elektron. Oh, elektron. Oh, kok elektrik. Elektrik. Goblok banget gareng iki ora. Mbok menawa sok dicak. Ah iya. Ora kuat bayar. Ora apa-apa, wis ana sing ngusung kok. Heeh. Ngejak pengendang kuwi kudu wong loro. Oh. Lah kok Ayo pengendange dhewe sing ngusung kendang kudu ana dhewe. Oh. Lah sing ndemung kae sing awake lemu kae sing ngusung kendang. Ngarep kendang jaipong, mburi kedipung. Kaya arep perang wae ora. Ayo teruske. janjane kowe ning ati. Sadaya piati. Atiku sujana. Kowe karo wanita liya. Jos. Arang isih do kurang karo jogetanmu kok ya. Meneh Pak. Eh? Meneh. Wis ah. Wis aku wis rawan aku. Tenan, tenan ora? Wis senengane ora. Wis. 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 Wis ah, wis. Piye kok ora prampuk kok di nek. Ayo. Dadi terus joget meneh. Ah iya. Rampung di nek. Ah, joget meneh. Iya.